Angger bocah ngaji tili ngerti. Anak mantu lebar wudu, senggolan kulit karo mertuane, wudunya tidak batal. Kenapa wudune mboten batal? Mertuane haram untuk dinikahi. Tapi nek suami istri lebar wudu, senggolan kulit, wudune batal. Kenapa? Loh, istrinya kan halal dinikahi. Kalau halal dinikahi, berarti kan bukan mahramnya. Tapi setelah dinikah walaupun non sewu, hubungan jima niku halal, tapi masalah wudu, salat, senggolan kulit niku wudune batal. Tapi nek mertua walaupun bukan mahramnya, tapi setelah pun nikah karo anak wadone, mertua niku haram untuk dinikahi, maka senggolan kulit ketika lebar wudu, wudunya mboten batal. Sampun dados pegatan pamine, suami istri pegatan cerai, tetap mantan mertua niku haram dinikahi. Lah kok malah mantu demenan karo mertuane? Ya bodoh bae mantu lanang. Wis dhewe prodake ku doyan pabrike. Setan apa ora kowe? Na'udzubillahi min. Wingi teng Mertoyudan, nun sewu nggih teng Magelang. Wonten anak kandung tega membunuh ayah, ibu dan kakak perempuannya dengan cara diracun. Na'udzubillahi min. Setelah diinterogasi oleh kepolisian dan pihak psikiater, ternyata si anak niki duwe rasa dengki kali kakak perempuannya yang dapat beasiswa kuliah di luar negeri. Saking dengkine ya nyatane ora dididik agama barang, maring toko tumbas racun, sekeluargane diracun. Ngakune sekeluarga diracun, selama meracun niku ngakune mergo kena bisikane setan. Setan maning sing difitnah. Nyukurung pernah ngaji bab anak setan tega membunuh ibu setan kuranan apa? Berarti kan menungsane lebih biadab ketimbang setan. Nanti wingi Cianjur gempa bumi, kula kan kroyak. Kroyane ku separa kali Adipala, caket kali Pantai Selatan. Tapi tenang, walaupun kula caket Pantai Selatan, saya bukan saudaranya Nyi Roro Kidul, Bu. Kula tanggane. Teng Srandil pas Cianjur gempa bumi kan Desember 2022. Pantai Selatan niku memang ombaknya tinggi lan dilalah. Setelah Cianjur gempa bumi niku kerasa teng Cilacap mandan banter. Kenapa? Menurut Badan Meteorologi dan Geofisika, kerak bumine Cilacap niku satu jalur kali Cianjur. Dados sing perbatasan kali Pangandaran, Ciamis, Banjarpatroman, Tasikmalaya, ketika Cianjur gempa bumi niku saged gempa bumi sedina kerasa ping gangsal. Datang Cilacap mandan banter, dilalah nang Srandil ana wong hajatan nanggap ebeg. Ngertos pirsa ebeg mboten? Anu kuda lumping, jaran kepang, cara mriki napa? Padha bae. Ya Allah, senenge jan ngaji karo tanggane dhewe iki nggih. Anu lawas banget, Pak, lho, mboten ngaji kali tiang Banyumasan. Kawitune ngajene teng wetanan, terus kula ngapak, tapi ketika ngapak mboten usah mawi ditonjol ngapake, kula basa Inggrisan tetep keterang ngapake. Nganggo basa Indonesia tetep keterang ngapake. Dasare anugerah saking asane Gusti Allah ngapak niku kekayaan budaya. Tapi nek nyong ceramah ngapak di Gawa Jawa Timur, nyong ditinggal bubar, Bu. Bukan orang ngerti. Ora ketang ngaji nang Taiwan, sie sie ni hao ma ma hao ni wo ai ni. Ya kudu ngerti ora ketang sedidik bahasa Cina. Ngaji teng Papua, tenggene Timika Mimika lagi rame niku. Kalau wingi 2019 pas lagi perang suku, kalau harus menjaga. Kirane bahasa apa sih ora kena metunang kana. Wetipun paringi poli, paringi pirsa polisi teng Papua, ada dua kata wong Jawa ngucap biasa-biasa saja, tapi dibawa teng Papua, krungu karo wong Papua, bisa mereka naik pitam langsung jengkel. Dan dua kata niki tidak boleh sembarangan disampaikan, khawatirnya mbok nganti bahan perolok-olokan malah dadi rame perang suku. Kula ngaji teng Sunda, ya ora mungkin ngapak ngunang kana, Pak. Ora ketang wilujeng sumping, ana sing takon jajal mantang. Abi tetiasa bahasa Sunda tiasana cuman salit-salit wungkul. Jadi hapunten pisan dina ayuna tepake bahasa Sunda. Nah kan ora paham jenengan, Bu. Akang haji sorbana palit. Bahasa Sunda nih, Bu. Palit naka cimalayan.
sanggat calik calik na saaya-aya. Artine pakaji sorbane kendang kendang aringan diaring Cimalaya. Pakaji sumanggat calik pakaji monggo pinarak lungguh calik na saaya-aya nggone lungguh sak wontene mulane jar nggone lungguh kan saaya-aya. Dudukna duduk praktis bokong yang lemprak sikile atis. Kasok pondok kasok panjang kasok nanga arayom kajalan kajen sono kajen heman entesai ngobrol di jalan acakur perintah-perintah tok ngawerora tabuh-tabuh borongan. Niki ana bukan selawat dadi mboten diringi mboten apa-apa. Mboten apa-apa Pak santai mawon. Nyonya ora ora njaluk balikan saweran ora. Ora apa-apa ngono ora ditabuh berapa Pak. Shalawat ala Nabi Muhammad. Jan lawas banget orang ngaji karo wong Banyumasan. Krungu krungu ebek niku jan ya Allah. Kaya ngaji karo tanggane dhewek. Wingi kula ngaji nang Lebeng Kesugihan. Nyong ngomong ngaji cerita bahas masalah wong lanang memberikan sedekah wajib yaitu wong lanang yasir sugih memberikan sedekah kepada istrinya kene ku memberikan baju 1 tahun minimal 2 kali untuk istrinya. Nyong takon, ibu-ibu pernah ditono klambi apa ora nang bapake? Kok sing jawab ala, maeng ikui. Lawas banget ora krungu basa ngaeng. Mbuh nang kene ana apa ora? Onten jenengan ngertos ngaeng? Ya bener ki dulure nyong nang kene iki. Ngaeng niku boro-boro, Pak. Tapi hanya wong Banyumasan tok sing ngerti jan. Kowe wong Banyumasan basane unik banget ya, Kin. Nang kono-kono ora ana ngaeng. Jeneng krungu Banyumasan tok ora ngaeng. Kalau serangan del banget gue semure ngaeng. Jan ora percaya sih, ngolong ngaeng. Anu saking ora percayane lagi krungu ebek e nyontak menyat maning nggih. Jaran ebek, kan nonton tiang hajatan teng gunung-gunung Srandil nanggap kuda lumping jaran ebek. Anu niku lho sing numpak jaran kepeng terus kerasukan setan. Anu sing mangan beling terus guling-guling di atas bara api bisa melaku nang dhuwur paku jare bareng dicantur kerasukan setan. Kan ana lagu nih ada satu permainan permainan unik sekali orang naik kuda kuda naik orang ekspresi kelalen nyora biasa nembang ege nyong direwangi banyora mikir dewekan bu rewangi-rangi ada satu permainan permainan unik sekali orang naik kuda. Oh iya. Tapi kuda bohong namanya kuda lumping. Ada kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping kesu ora katokan. Wis agangel-angel nyong gone ngemut-emut lagu. Gumune mlebu dicelentana do banget iki ku. Ada kuda lu. Sit nyontek lak jagung maning. Pantesan ya, kene kiyaine ora gering-gering. Lah jamane ngeyel-ngeyel ya jenengan modele ya. Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping ora kathok. Kanan-kanane kepriwe kuwi. Sokeke kuda lumping kae bae lah. Kuda lumping kerasukan setan akhirnya mendem mangan beling. Pas lagi mendem kan ditabuhi. Pungdeng pungpur pungdeng pungpur pungdeng pungpur pungdeng pungpur. Pas mangan beling ana gempa bumi ora kerasa. Kepripun badhe kerasa karo mendem. Labar gempa tiba-tiba pantai selatan ana mbake gedhe ku terus surut. Lho ya tambah kaget wong pantai selatan. Akhirnya pada melayu ngalor karo bengok-bengok. Tsunami. Tsunami. Lah ebek sing lagi mendem kok melu melayu.
Nah sedina muput tanggane nyung pada gosip ora rampung-rampung. Pada gosip jebule setan wedi karo tsunami. Setan maning kan sing kenang fitnah. Iki niki kadang kula ya heran ya. Ana wong tok kuwi tegel ngucap bocah angel didikane dasar anak setan. Sing setan kuwi sapa ya Allah. Niki delingaken teng Azkarun Nawawi. Orang yang suka menjelek-jelekan nasab adalah orang yang kufur. Berarti masalah buli membuli sebelum digaungkan masalah kesehatan mental tenggene ilmu psikologi, ternyata Islam sudah sangat menjunjung tinggi hak asasi manusia sing disebut your apa? Love yourself. Waduh, mantep banget nih. Love yourself. Cintai dirimu sendiri. Ternyata Islam niku sudah ngangkat derajate setiap insan manusia begitu luar biasa indah. Ini ku diantaranya tukang bully seneng elek-elek keturunan ataupun secara lesan, secara omongan niku sudah betul-betul ono hukume. Ini ku termasuk orang-orang yang kufur tentu kena bendu saking arsane Gusti. Maka kita hidup bertetangga walaupun tangga perek kaya dene dulure dewek aja sembarangan ngucap. Apa maning mau perak-perakan kayak gigi-gigi? Nanti ngentut be suarane mantul. Nek ngendikan lesane dijogo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Pak Lukmanuddin, niki panjenengan ngundang tukang shooting khusus nggih. Pun di sing shootingane sing saking Pak Lukmanuddin. Jenengan, maksudnya nyapa karo sinang kanan. Engko sing teng anu mergi niku kathah sanget. Mboten disapa. Anu tolong di shot, tapi aja pas merongo senyong. Iya ngajarikan ra Bapak. Assalamualaikum. Oh ya kayak pada dada kabeh nang ngene. Ya lo rasane kena Indosiar maning nyong e. Anu masih sadar? Alhamdulillah niki kula kuatir nek sing teng margi mriku mboten disapa, mbok nganti ditinggal ngantuk. Ya ngantuk sih nikmat, tapi kena ger ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler wong ngantuk mangakaro ayo kue kuatir mbok nganti ora dicek malah ditinggal ngantuk kan kebangetan Pak wong ngundangnya kan dangu nggih Pak Lukman nggih pinten taun Pak Lukman lu kuwi setahun nih gane tekan kene ditinggal ngantuk kan bahaya. Dakwatul walidi doanya orang tua mustajabah tembus langit pitu la syakka fihinna tidak tertolak langit. Yang kedua doa yang mustajabah tidak ditolak langit. Wa dakwatul madlumin saya ulang wa dakwatul madlumin tulis anu ibune ngasto buku napa mboten kebiasaan dalam nyombe kuatir jangan gawa HP nyoting apa ora ben ora ngerti babage. Assalamualaikum. Nun sewu Pak, bapak e ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen mboten? Niki kula anu tanglet saestu lho Pak temenanan lho niki. Ulangi-ulangi, bapak e ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen apa mboten? Mboten ngasta buku tapi ngasta pulpen. Pundi pulpene? Dalam kejagongan. Setekan kene pikiran nyora nyandak ya. Sing mboten ngasta buku pulpen ndak masalah. Senda dan niatan mucal tapi niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih, Pak? Wa ta'watul madlumin doanya orang teraniaya tembus langit pitu. Mulonten basa teng Cilacap wong tua sekelakuane kudu ditata ora ketemu awak bakal ketemu anak. Temreke wonten semboyan begitu butuh mindak sae butuh mindak awon jenet yang sepuh sekelakuane ora ketemu awak bakal ketemu anak. Jangan sampai jangan ngucap lah kaya tek bodoni meneng baike bisane meneng dibodoni bukan karena bodoh dipinteri bisane menang bae niku bukan karena bodoh. Jangan-jangan dibodohne anu menang bae critane karo Gusti Allah.
bareng wong kok ceritane karo Gusti Allah, dongane tembus langit pitu. Cerita nyata tanggene salah satu galing kitab, tanggene kitab apa ya kelalen yang keleng-eleng. Paringan kuat ya Allah. Jenenge menungsa anak lalene Pak. Nyong kurang lagi ngetes tok jajal jenengan sabar apora. Pancen nak kaya gue kena. Nek kurang bayari paling gemes iki modele iki. Tanggene tafsir Sawi niku wonten cerita bahwa wonten tiang kakung jenenge Mus'ab. Sinten Bu? Mus'ab niku bapake Firaun. Mus'ab bapake Firaun ku sugih luar biasa. Sapine nganti ratusan ekor jumlahe, guys. Peternak sapi, Pak. Dan ternyata Mus'ab niki saking sugihe ya sombong piyambake. Diuji nang Gusti Allah. Apa ujiane Mus'ab? Ternyata istrinya Mus'ab ki wong wadon. Boleh jawab, ya iyalah maksudnya kalau cek, berarti kan mikir kabar lagi fokus yang mikir dewa kan ya kalau repot bu ngaji nanti jam siji subuh. Mus'ab niku bojone nganti puluhan tahun ora meteng-meteng, ora hamil, boten hamil-hamil, saking dene deweke berusaha tapi ternyata istrinya tetap gak hamil juga. Akhirnya Mus'ab niki menyalahkan Tuhan dan menyalahkan lingkungan dan menyalahkan keadaan. Gara-gara sing wadon ora meteng, akhirnya nek ana wong meteng dheweke dengki. Ana wong wadon meteng liwat, wong wadon metengan. Nang nembe babaran meteng maning. Setahun anake papat. Kucing apa marmut? Dela-dela meteng ki ciri-ciri ki wong wadon anggere iki dibalangi sempak tok meteng ya. Saben ana wong wadon meteng liwat ku diomongi kuwe. Ora ring menungsa tok, sapine meteng diamuk. Kudune sapine meteng kan seneng. Lah sapine meteng diamuk. Pas lagi ngantemi sapi karo ngucap, sapi meteng bae, majikan ora meteng-meteng. Satu ketika sapine meteng lagi diamuki, jebule sapine dirahmati oleh Gusti Allah bisa ngomong kaya dene menungsa. Sapine ngucap, "Eh, Mus'ab, iya aku pancen kewan. Iya, aku pancen sapi, tapi dina kiye aku dirahmati nang Gusti Allah bisa ngomong kaya dene awakmu, maka rungokna sumpahku dina kiye. Aku ikhlas diantem karo sampean. Aku ridho gone diantem karo sampean. Aku tetap dongang esuk bojomu bisa meteng, tapi anakmu terbuat dari sudut pojoke neraka." Ngomong ya dok merinding. Jebule sapi bareng dirahmati bisa ngomong, deke ngomong ngucapi sumpahnya begitu, berarti kewan pun punya perasaan. Kan ana lagune, kalau sapi bisa ngomong. Bulan, oh berarti lagune wis ganti ndean ge. Kalau sapi bisa ngomong, sapi ini ngomong, iya aku pancen sapi, ikhlas aku diantemi. Nyong dinake bisa ngomong karena dirahmati nang Gusti Allah, maka rungokna sumpahku, ngesuk bojomu meteng, tapi anakmu terbuat dari sudut pojokane neraka. Begitu kata sapi. Kata mumpuni. Kepri sih? Begitulah kata mumpuni. Cet dari muat ya. Begitulah kata sapine. Sapine Mus'ab pun dari sapine mumpun. Begitulah kata sapi yang disampaikan oleh mumpuni saya sendiri. Tukang ceramah dilawan. Ternyata sapine niku pancen bersumpah seperti itu. Maka niki lah kenapa di adat Jawa sing percaya monggo mboten napa-napa, tapi niki wonten tafsire, wonten tafsir Sawi. Memang keterangannya istrinya kalau lagi hamil suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Mriki wonten adat ngeten Pak Lurah? Pertahankan. Niki bukan mitos ataupun tahayul nggih mboten. Wonten dasare kok. Ini ku mangkene iki sih. Sapi ternyata duwe perasaan, kewan pun bisa nyepatani.
Maka kalau istrinya hamil, suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Nembak manuk ora uli, tapi ngemek manuk uli. Ke lagi cerita manuk sing ana matane. Dadakan ditakuk-takuk nambarangan. Ya wis, nek terlalu vulgar golek contoh liyane. Kalau istrinya lagi hamil, maka suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Nyetrum welut ora uli, tapi ngemek welut uli. Set golek contoh liyane. Ayo. Semut kewan cilik kurang daya. Kalau istrinya lagi hamil enggak boleh pi semut sembarangan dipites, makan nganti nyiksa, walang dipridili sikile. Utawi panjang samping nyiksa kewan niku mboten niloke karena memang tenggene tafsir sawi ketika istrinya Mus'ab enggak hamil, ternyata dheweke ngantemi sapi, sapine ngucap ngesuk bojomu meteng Mus'ab, tapi anakmu terbet dari sudut pojoke neraka. Apa jawabe Mus'ab? Ya ora apa-apa, sing penting meteng. Ku dasaran wong jeleh kowe. Semau diomongane semaur bae. Kaya ngisor wit gedang. Boten-boten Pak, insya Allah jenengan ke tiang Islam, tiang sing iman. Amin. Sholat ora sholat kan urusannya jalan karo Gusti Allah Pak. Amin. Kotor ngemek tok penginum dingin nginum dingin. Jai matur sembahasun Pak. Kalau dirawih kali panjang kalau derek seneng. Jadi pengajian umum Pak Lukman, berarti jenengan itu ditresnani kali sakabaning makhluk. Nanti makhluk. Ya, sekabane makhluk rawuh, lho mboten urusan ana sing tatoan, mbok ana sing salat, mbok ora salat. Sing penting kan mangkat ngaji dhisik, Pak. Nek jenenge hidayah niku kan saking asane Gusti Allah bisa turun dengan cara yang seperti apapun. Ana, Pak, wong awake kebak tato, lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar bayang, ngisor weteng tatone gambar ulan, ndase nang ngisor kloget-kloget. Nyatane diparingi hidayah dadi banser salate temenanan getol nggone salat jenenge hidayah niku saking ngarsane Gusti Allah turun dengan cara yang begitu luar biasa dan berbagai macam cara. Wong nyong pas diring-iring nang babinsa babin kamti mas karo banser banser mriki Pak Lurah Pak Camat Pak Kapolsek Pandaramil Pak Kiai mohon izin, ternyata banser mriki sehat-sehat kabeh sikute lancip-lancip. Nyong kan mlebu ngenangil banget ya kan. Lah banser kan lagi ngawal kula. Mbok kaget ketemu kancane. Akhir kancane sikut. Dek. Kang, tumben gelem angkat ngaji kok. Banser nganti kaget. Mula sing disikut semur, iya lagi mangkat go hiburan iki kuwi. Ora apa-apa nyora tersinggungnya be krungu sak kuping-kuping. Arep rawuh hari ngene penasaran jeleng merongos dok ya ora apa-apa. Ya sing jenenge hidayah niku mboten saged dipaksa. Loh, Kanjeng Nabi niku mboten kagungan hidayah. Bukti nyatane pamane Kanjeng Nabi Abu Jahal Abu Lahab wis delingaken kali Kanjeng Nabi tetep Abu Jahal Abu Lahab dadi wong brutal. Karena memang hidayah niku namung petunjuk saking ngarsane Gusti. Cuma turunnya hidayah dengan berbagai macam cara. Sing terpenting adalah kewajiban kita sesama muslim saling mengingatkan. Contoh, ana wong anu jan wong pahit banget lah. Ya pahit, ya sepet, ya setengik pokoknya lah. Sholat ya babar pelotas, karo tanggane ya seneng ereang, dilala mati gara-gara oplosan. Kabeh-kabeh ora gelem ana sing nyolati, nanti Pak Kiai pun mboten kersa nyolati. Nanging wonten tiang kagungan kesadaran, nyong nyolati ke jenazah karena tegdeleng KTP-ne Islam. Kuatire wis tau sholat ora, bareng dikubur malah orang nganggo syariat Islam kan melas, kur dibuntel kendang nakali kan melas Pak. Maka kula mangkat maring rumah berduka niki kula tek deleng apa nggone bungkus nganggo syariat Islam apa ora, pada dheweke ora salat kan urusane dheweke karo Gusti Allah esuk nang akhirat. Tetep kula rumati kaya dene jenazah Islam pada umumnya, tetep tek talki niki bene dadi wong Islam. Ketika ngesuk nang akhirat mlebu surga atau neraka niku urusane Gusti Allah. Sing penting kewajibane kula sesama Islam tek deleng KTP-ne si Islam. Kecuali nek wis murtad dan nyong bebeh.
umpamane umpamane kok murtad wis dudu tanggung jawabe kula. Tapi nek kene kita deleng KTP-ne Islam, oh tak rumat e kaya dene samane muslim. Niki kita hidup bertetangga, Bu. Yang namanya kita bermasyarakat, wong senjelai, wong kaya ngapa, tetap kita menghormati secara kemanusiaan dan secara manusiawi. Ketika manusia mampu memanusiakan manusia, maka di wong nanang Gusti Allah kanti diberkahi derajat pangkate. Amin Allahumma. Mus'ab ku jenengmu jelai banget gue. Ya ora apa-apa meteng, sing penting anak bojoku meteng. Walaupun kang sudut neraka sing penting meteng dan unjelai banget gue. Tekan ngomah mat de syahwat kumpul karo si wadon. Temenan sing istri langsung meteng hamil. Sesuai dengan sumpah sapi, bareng wis meteng lagi bulan tua umur 8 bulan jebule Mus'ab kadung mati. Dados dereng babaran Mus'ab niku akhire mah alias mo ngucap motor banter banget. Untung bapake sireng ana ora apa-apa. Bareng seto mati menika Fiano Mus'ab, akhirnya istrinya Mus'ab niku babaran seorang diri. Ternyata lahir bayi kakung diberi nama oleh istrinya Mus'ab anake lanang dijenengi Walid. Malah bukan Firaun. Nama aslinya Firaun niku Walid bin Mus'ab. Niku nama aslinya Firaun. Walid niki kawit lahir nganti tekan matine ora pernah mriyang, guys. Jen ora pernah mriyang. Boro-boro mumet lara weteng untune lara apa dene sumeng badane panas niku mboten pernah. Oh, bukan ora dirasa gen ora pernah mriyang. Wis niku keterangan ten tafsir sawi. Enggak pernah sakit babar plotas. Borong lahir ya Allah. Beda karo bayi sing liyane, liyane nembe belajar mbrangkang, dheweke wis mlaku ngkang-ngkang. Liyane mangan belajar, belajar mangan gedang, dheweke wis mangane krikil. Gen ora sebaene. Liane urung akil balik dheweku wis remaja, liane si balita dheweku wis langsung remaja. Nakale luar biasa sene judi mabok mawis tengik banget pokoke lah. Lah ternyata saking tengike, biyunge bemangkel, bocah dijenengi api-api kelakune gue. Gumune semaur, ora usah ikut campur, Yung. Nyung nyung dhewe kok ana unul syahwati, kata Walid. Aku bisa ngatur nafsuku dewek, ora usah ikut campur, Yung. Iku jerene Walid. Oke iki carane, biyunge semaur. Iku carane, ora tak undang Walid maning kowe. Tak undang ngaun kowe. Diganti namanya bukan Walid tapi dadi Saun. Napa niku Saun? Pirang-pirang syahwat, makin nakal, menang judi, menang lotre, pasang togel tambah sugih. Dadi raja. Barang dadi raja saking sugihe ora pernah mriyang dheweke ngaku Tuhan. Akhirnya merubah namanya dari Walid menjadi Sir'aun. Sir artine mlayu, aun niku pirang-pirang syahwat. Dadi Sir'aun adalah wong sing seneng mburu nafsu ning dunya. Dadi nek kula jenengan kudanan setitik mriyang, kudanan setitik pilek kuwi wajar karena menungsa. Tapi anggarane wong kok blas ora tau mriyang, kuwi jangan-jangan keturune Sir'aun kuwi. Bahaya. Adanya Fir'aun salah satu bentuk bukti wong tua sekelakuan niku marakna dadi nasib anak niku terpengaruh. Mula hari ini Pak Lukman Nul Hakim siapa ya? Karena saya harap ngamplopi mula kelalen. Pak Lukman Nudin, Pak Lukman Nudin ngajak putrane ngaji. Dalam rangka beliau kepingin dikelilingi kali tiang-tiang ingkang ngendikane sae, kelakuane sae, supaya sepolah-polai pun kelakuan ingkang sae. Alhamdulillah saat menikom pun jam temenan apa? Subhanallah. Oh, setengah kali welas. Wau kula mingga jam sedoso kirang seperempat dan ini wis jam setengah rolas, ya Allah. Si ngomong jam siji kan si jaluk jenengan. Wonyong kan si nyekel mik. Kula wau mampun matur kali Pak Lukman. Pak Lukman, kula ngaji ini minggah yang pun kendalon nggih. Ana sing ngenteni camate. Dados Pak Camat sih mboten telat, cuma kula sing kegasiken, Bu. Anu kula sing kegasiken apa Pak Camat, Pak Kapolsek Pondaramil sing telat?
Oh, Pak Daramil mengakui saya yang telat. Terima kasih sudah sadar diri ya Pak Daramil. Soalnya pancik lo nek duki teng pengawasan iku gasik. Saya berusaha supaya profesional lan kula suwun panitia niku ben ayem ketika ngundang kula dugi gasik kan seneng. Dados ayem ora dadi pikiran. Lah kula pas munggah gasik Pak Lukman terus jawab, "Jane gasik-gasik apa ring ngendi?" Ya ora ring ngendi-ngendi Pak Lukman, cuma kan nek ngaji kewengen bahaya. Bahaya kepriwe? Aki-aki penculik. Kare Bu Salminah jawab, "Sing arep nyulik kowe sapa?" "Ki kuwi." Terus mangsuli, "Kula kan bocah Bu Salminah. Lho kudune semono kon bocah, lah 27 taun urung payu rabi kan bocah Bu Salminah. Bocah ngaji kewengen niku bahaya. Apa maning muawan ora turu?" Nek awan ora turu kan bengine rewel, Pak. Nah, sedurunge rewel, niki pun jam 10:30 kula nyuwun ning gawe ngaji niku. Jatah kula ngaji niku biasane sejam setengah. Lah niki pun amper 2 jam, berarti kan jenengan tomak minanas, Bu. Minter inyong sih. Wis nyolong hake kula, mboten-mboten. Karena saking senenge ngaose dangu mboten krasa. Tapi alhamdulillah, saya yakin ini adalah in ahsantum li anfusikum. Mas Aziz, sing rawuh kata sangat niki. Berarti tandurane Bapak niku sae. Karena tandurane sae, panene sae. Sing rawuh kata sangat sebegini banyak bukan saya magnetnya. Tapi niki karena tingkah laku dan tandurane Pak Lukman niku sae. Mudah-mudahan Pak Lukman, Bu Salminah, panjenenganipun Mas Aziz sak keluargi dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi dhuriyah saleh salihah, keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, dipun paringi sedaya hajat dipun ijabah. Kita ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, pari sehat panjang yuso, dados masyarakat ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasane yuso dados husnul khatimah. Amin Allahumma. Losunan pun kondurang pun jengar rumin, ada informasi dari keluarga Pak Luk Magnudin. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Ampun kondurumin ibu, kalau namung nyuwun 2 menit mohon sekedap kanti tertib dan hikmat sesuai wau ngendikane Pak Kapolsek. Lanjaran kondur kanti tertib, aman dan kondusif dengan cara kersane sing teng jawi rumin, sing teng mriki kula suwun tetep lungguh kanthi hikmat. Mari kita mengaminkan doa ingkang samangke dipun imami kalian Romo Kiai. Lomboten saged mimpin doa Kiai non sewu karena protesi santri nderek tabarukan ngalah barokah. Kula nyuwun siada doa, kula mboten wonten mimpin doa karena kula sanes putrine Kiai, dados kula tetep tabarukan kula ngalah barokah. Yang pertama Pak Lukmanuddin matur sembah suwun sakeluargi sampun sedekah dinten menika kula difasilitasi sowan kali masyarakat wonten ing kene Wirasaba. Mas Aziz, segala prestasi jalan yang kang dipuraih dan selanjutnya moga-moga diberkahi langkah panjenengan. Amin Allahumma. Pak Camat matur sembah suwun sangat beserta forum komunikasi pimpinan Kecamatan Bukateca, Pak Daramil, Pak Kapolsek matur sembah suwun, Pak Kepala Desa matur sembah suwun, Pak Lukmanuddin sudah disupport dan para masai dan panjenengan sedoyo samangke bibare doa kondur kanthi lucung widodo lir ing kali saking sambil kala menapa dan tidak ada halangan satu apa sakit kembali maling sanes majelis Allahumma. Setelah Pak Kepala Kipampuntan, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum anafsi bitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai semoga. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum. Pak Kinal Suha. Oke. Terima kasih mandatnya Pak. Oke. Akhinal kiram romo Kinal Suha kangge mengimami doa pengasan dinten menika semoga. Sallu ala Nabi Muhammad. Pinarang inggil ya, monggo.